merahino semu banyuang haruna dinetraning uga rapuh sabdaning kukila sampun rampung anggenipun ngayahi jejibaan Gus. Kula minangka tiyang sepah namung saged ndongaaken sedaya kang dipun lampahi pikantuk barokah saking Gusti kang murbeng dumadi lan mugia tetep lestari budaya sarta Indonesia bumi kita tetep merdeka selaminya. Ndara Werkudara. Wah, apa Kyai? Jenengan napa badhe tayungan? Ya, menangka tandha syukur marang pangeran. Aku tak tayungan. Nggih, semangka menawi. Ngodinunga nggih Gus. Ya, Kyai.